Istimewa tenan pokoke. Hawane nganten anyar ki yo ngene iki. Mosok. Heeh, pokoke hawane nganten ki yo wis yup-yupan ngene iki. Yup-yupan iki sing jenenge iki api udan. Iya, udan kuwi ngono banyu-banyu panguripan. Manjing dadi katentreman. Mosok. Oh iya to ya. Contone kaya tentreme ngantene dina iki. Oh, tentreme wong tani yen oleh udan ngoten kosong. Tapi siji Pak Dalang. Pripun? Kula nek wau pun mireng teng dalem. Pripun? Niki ketinggalan niki ngunduh mantu Bu nggih. Nggih ngunduh mantu lah. Ngunduh mantu nggih. Nah teng gene kula ngruwo karo sepasaran nggih contoh Pak Dalang nggih pripun pengen teko sampean dalang udal piulang ya nek dalang berarti omongane tuwa heeh ngunduh mantu artinya apa ngunduh mantu kuwi ngono ya nampa kata-kata moderne ngunduh kuwi umpamane nampa mantu kuwi ya menantu. Jadi menerima kedatangan dari menantu dari keluarga mempelai putri menuju ke keluarga mempelai putra. Ngoten. Kok kleru piye to? Gak ngono. Sing bener piye? Modern ki gak ngono kuwi. Moderne piye? Karo kawake beda. Heeh, piye? Mantu ngunduh mantu ki download wedding. Kalau download iki piye to? Download ki apa? Ngunduh. Wedding Pernikahan ya. Lah nggih. Ya paling ya ora aku download ngono kuwi ya ora to Mas kok. Mas te moderne soalnya kita tamune saking Surabaya. Saking Surabaya. Lah nang ngunduh berarti ya nang Surabaya gak ngerti. Oh, ngono. Nang download ngerti. Download iki apa ya enek kok. Download wedding karo ngunduh mantu enten Pak Dalang. Oh nggih. Wong ngunduh mantu ceritane ngeten. Piye? Ngunduh ki ngundang tetangga. Oh iya. Dadi niki wis tinggal damel niki nyetakno anake dadi manten. Tangga tepatnya diundangi kon mangan kon ndongakne. Kuwi jenenge ngunduh. Mantu. Apa kuwi? Diemani-man kon gawe putu. Lah bener. Lho iya. Pak Dalang. Dek wau kula mireng Pak Dalang. Pripun? Iki sing saking Surabaya anu mbake niku kembar. Lho, kembar? Nggih. Saestu to? Nggih. Jenenge Mbak Deva karo Mbak Devi. Oh, Deva karo Devi. Yane ayu-ayu Pak Dalang padha putihe. Nggih. Nak tenggene kula mboten. Lah piye? Nini karo Nunu. Oh, Nini karo Nunu. Padahal Nini ki ya apa jenenge iki ireng to? Iya, lah Nunuke kuning to ya? Kuning, sing Nini kuning. Nunu iki ireng padahal. Nunuke ireng. Tapi nak bocah lanang rono seto. Nini kuwi kuning. Lah Nunuke. Nunuke iki ireng. Nunu Mas. Loro nak Nunuke Mas. Mbak manten cetha to ya? Iya. Mbak Devi karo Mbak Deva. Nak tenggene kula ki Mbak Nini karo Mbak Nunu. Oh iya. Padahal ki Nini ki kuning. Nek Nunuke iki rupane ki ireng. Lah kok Nunuke rupane ireng iki piye maksudmu? Maksudnya ngene lagi cak-cak. Seto ki aku ki ora apane jelas to Mas ya. Ora ngono awake dhewe ngomong Nunu kok kedeng guyu kenapa to? Lah ya mbah ya ngene iki ra ngerti kok. Nunu ki jeneng lho ya. Jenenge Jenenge kuwi Nini. Setunggale Nunu. Oh iya. Padahal wong loro ki kembar to. Enek bocah lanang dolan rono kuwi sing golek iki jane kudune Nini lah ya. Iya. Lho kok Nunuke? Lah kok goleki Nunuke iki to maksudku? Nunuke goleki. Ya. Kembar Mas ya? Kembar kok. Nang kembar ki. Ngono awake dhewe iki ngene lho tak kandhani ya. Pripun? Alhamdulillah. Nggih. Awake dhewe iki rene iki niki saking mriki, iki mriki sing saking Surabaya mrika. Oh, iki sedaya nika nggih saking Surabaya. Saking Surabaya, Bu. Nggih. Dalem Bojonegoro nggih wonten, Surabaya nggih wonten. Nggih, Bu, nggih. Bajune awake dhewe sami lho kok iso. Oh, alah padha irenge kok iso. Gue dibanteri to Mas kok. Nggih, Padalang awake dhewe ra ngilangi Subasita Padalang nggih. Senajan awake dhewe kejawen ada Jawa nganggo apa jenenge iki jarian. Wis kapan awake dhewe ra ngilangi Subasita salam riyin. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam ki ora kok ngono, salam ya sing apik kok sok salam dhewe mbok jawab dhewe iki lho. Saya kudung batik kita guyu kan apa to? Jajal cedak ono. Enek wong salam, Bu. Salam ki hukume ki sunah nggih. Wong salam ki wajib nggih. Lah nek mbok sampean guyu sing kleru kon ndi? Salam terus mbak akhiri berarti kan selesai. Lihat apa piye? Nak ngomong ngene. Lah piye? Aku ngerti. Sampean lagi salam, iya. Sampean mbok akhir dhewe selesai. Cincin di. Lo gua
Mboten padalang. Ki wong wedok jenenge wong wedok padalang nggih. Piye. Perlu brai. Mangkane sing manggok ngajeng dhewe iki mas-mas. Sampean ngerti ki mung kenapa nek ngloroi sampean kok ngene? Pripun? Ali-aline ya Allah. Lah nggih, nek wong wedok pantes wae. Ngono kok Pripun nggih? Yo ngene diketokno kok iso. Nggih, alhamdulillah nek wong wedok niku sae padalang nggih. Mas-masane kathah nggih. Dewa ngeten nggih. Nggih. Wong wedok biasanya ngene iki mas iki akeh. Heeh. Nak kurang akeh Bu carane gampang. Piye? Tumpuk. Iki wonten ketok kabeh ngono karepmu. Alhamdulillah, kula salam sing bener padalang nggih. Monggo. Dewa nggih bener saniki salam sing saestu nggih. Nggih, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong salam hukume sunah untuk ganjaran, wong jawab salam nggih untuk ganjaran. Diwajib. Wong salam ki ndongakno ibu bapake, bapak ibuke awake dhewe didongakne. Kula dongake kemawon saking Surabaya, kula dongake muga-muga sukses selalu, sehat segera waras awake. Amin. Sing mriki kula dongake muga-muga sing tiyang tani kula dongake muga-muga tambah penane. Amin. STW padahal STW sing di STW. setengah tuwa. Ngomong ngamung kok. Kula dongake nggih sing pun sepuh setengah tuwa nggih kula dongake muga-muga panjang yuswane saged momong putu lan putune. Amin ya rabbal alamin. Sing baku awake dhewe ndongak temanten padalang. Nggih. Iki jane nganten apa Pak? Ora kok ngono Kula iki. dongake Mbak Devi kalian Mbak sinten? Mbak Devi napa Mbak Deva? Mbak Deva. Mas Imam. Nggih kula dongake Mbak Mas Imam kali Mbak Deva kula dongake muga-muga dadi wonten sakinah mawaddah warahmah dadi paringi momongan. Amin ya rabbal alamin. Aku lho wedi mondap. Wedi kena apa kok? Pun rasa tutupi, Bu. Anu Ibu, iki tukang foto, Bu. Kok ora kok arep bluduk ngono gak? Niki tukang foto. Sampeyan kok aja detik kancane. Lah, nek tukang foto iki anu dolanan kok iso kamera iso nek nutupi Bu era kapral, Mas. Nah sampeyan tutupi lu rasa ngrungokne kuwi lho. Lah wong kula omong tutupi Mas Yanto iki nek ae kok sing bakal wae iki matur nuwun padalang nggih. Jeneng to mriki lumantar nggih menika Ibu Pergubusana, Ibu Diana. Nggih. Alias Indra Salon mijil saking Bakalan Tambak Rejo. Kula dongake bose kalih pada pos besar ing awake dhewe nggih kula dongake muga-muga sehat selalu, seger waras, akeh rezekine barokah rezeki ya rabbal alamin. Biasane wong Surabaya ki nyanyi biasane. Tapi kok nyanyi napa mboten? Nyanyi nggih. Nyanyi. Biasane lagu daerah Surabaya niku pripun padahal? Apa lagune biasane? Rek ayo rek. Oh korek kecer rek. Korek kecer ki dene nawani kok. Rek ayo rek. Heeh. Lagu mlaku ning kunjungan. Rek ayo rek. Mlaku bebak. Awakmu iso nyaut sik Mas. Piye? Ayo ndagel. Ora usah ndagel harane wis udan. Kalau ngenteni. Oh ngantene gak iso dilokas ya wis anu. Lah iki cah cilik-cilik mbok nang kono arep mbok apakno. Nunu mesti kuwi. Iki nunu neh kok iso. Ora kaya ngono. Lah nekane mbok critani pokoke ninik tiba ora itu nek nunu. Sing baku awake dhewe padahal nggih. Wong omah-omah setunggal ibuke pun ngertos. Isone bakoh, isone ragat nggih. Niku wonten resepe nek ibu-ibu pun ngertos apa jenenge kelah kesuwe wong omah-omah. Arek kesepe piye, Mas? Iki ngene. Mumpung awake dhewe iki nang kene, ayo awake dhewe iki klungsu-klungsu malah udu ngomongi temantene. Diomongi piye? Nah, wong omah-omah siji. Gampangane pengen bakoh Pak Dalang nggih. Kaya witan ana oyote akeh, bakoh tanpa oyak. Kuwi ana resepe Pak Dalang. Kudune piye kuwi? Mo 5. Mo 5? Nggih. Mo 5 kuwi apa ae? Wong omah-omah kudu nganggo mo 5 Bu nggih. Heeh. Nggih Bu nggih. Mo 5 apa ae kuwi? Setunggal melumah. Kudune ngantene kudu mlumah Mas ya. Nganten wedok kudu mlumah nggih. Terus bareng mlumah kaping kalih nganten lanang kudu mengkurep. Sik to. Sing pertama kok sing wedok mlumah, sing lanang mengkurep. Iya. Nek dibacutno piye terusan? Lah iya kaping pindhone mengkurep. Iya. Wong omah kaping 3 kuwi wong loro-lorone kudu iso odot-odot kuwi jenenge modot. Odot. Iya, bareng mlumah mengkurep terus odot-odot. Modot. Terusan kaping 4 lan 5ne kuwi mlebu metu. Nek bar diodot-odot masa mlebu metu ngono kuwi to, Mas? Nggih Bu nggih. Aku ngomong iki. Nggih Bu nggih. Napa kula betake tasih?
Mboten to sing wong omah-omah sampean perlu ngertos nggih. Wong omah-omah sing bakal setunggal. Apa kuwi? Kanggo wonten wedok mlumah. Mlumah kuwi tegese apa? Mlumah wong wedok kudune sing sabar, nggih Bu nggih. Sabar kaya buke iki. Nggih. Nunggoni temantene. Alhamdulillah. Wong omah kudu wong wedok kudu sabar. Kaping pindho, mau kaping pindho. Mengurep kanggo temane kekalih. Tegese kuwi apa? Wong urip wong lanang dadi imame rumah tangga. Iya. Dadine enek elek-elek ae, elek-elek bojone iso nutupi. Saling menutupi, mengayomi nggih. Mengayomi. Iki duwe, Bu. Sampean ki seniman kok sok rono-rono njaluk dhuwit, rono-rono njaluk dhuwit, ngisin-ngisini wong. Isin yo. Ngisin-ngisini kok sampean wani-wanine njaluk dhuwit karo buke. Nek kampek dikeki, aku jalukno ya. Oh, padha wae bocah. Nggih, bisa jenenge iso ngayomi wong wedok, Bu nggih. Nggih. Kuwi iso jenenge engko kaping 3. Apa kuwi? Modot. Lah kok modot barang to? Kanggo teman kekalih. Iya, tegese. Wong mama kudu sodot-odot padalang. Oh ngono. Sing lanang berarti duwe penghasilan 100 to ya. Sing 50 dienggo blonjo, makan setiap hari. Sing 50.000 dienggo kaya to tuku pitik. Bebek kesan iso modot. Nggih Bu nggih. Pundi griyane Bu? Nggih menawi pripun to? Pundi griyane Bu? Oh Jawa Barat. Jawa Barat. Iya. Lho tapi Dunung bahasane anu Mas Banjar Dunung Bu nggih. Alah Jawa Barat kecamatan maling mati paling kuwi. Ngomong kamu sing apik kok sok. Niki kaping 3 modot. Kaping 4 lan 5ne mlebu metu. Lah kok nganggo mlebu metu barang iki? Lah wong omah-omah kudu iso mlebu metu. Tegese kuwi apa? Gak iso mlebu metu gak penak. Ya maksudnya iki tegese apa? Maksudnya wong lanang iso ngek dhuwit bojone, apa nek wong lanang njaluk dhuwit kena dienggo tuku apa-apa iki kudu ngerti wong wedok. Oh ngono. Ibarat dienggo ngopi. Saling terbuka. Saling terbuka nggih Bu nggih. Kaping 6 kaping kaping 6. Apa kuwi? Muga-muga dadi wonten sakinah mawaddah warahmah dan diparingi momongan. Amin ya rabbal alamin. Kenapa ngapain ngerti kono? Kenapa sampeyan ngerti kono? Sing ngerti sapa kalau Mas iki lho, biar ya ki tenan iki enek tenan iki kok iso. Jawa Barat panen apa, Bu? Jawa Barat panen apa? Nyedak ibu enak mau dompetnya gede. Awas Bu, hati-hati lho Bu. Anu pokoknya ali-ali antarane sing berharga niku disimpen. Nek iki biasane ngono kuwi Bu. Oh, napa? Lha biasane 100 ngono lho Bu. Lho ora apa-apa to karo kita ibaratnya makku dhewe lho. Ngomong kamu enggak usah. Waduh, alhamdulillah Mak nggih. Niki sampean teng mriki niki ajeng napa? Oh, ponakane Mbak Manten nggih. Oh, dungane sampean apa kangge ponakane sampean? Mudah-mudahan bahagia selalu, sakinah mawadah warahmah. Amin, amin. Lah nak jenengan pun donga kemantene sampean kula dongake muga-muga sampean panjang yuswane Bu nggih. Amin. Nah, nak sampean kula dongake sampean enggak mosok sampean enggak mentolo ke Bu. Ki sing jenenge wong Jawa Barat juragan empang niki Bu. Masa iya? Nggih. Sampean request lagu napa? Request lagu napa? Nyuwun lagu napa? Request lagu apa? Terserah sampean. Nggih. Ayo. Nggih. Iya Pak, siap Pak. Mantene urung teko kok iso. Udan lho Mas. Awake dhewe kira-kira ra dhewean. Enten Yurista. Nggih. Sing cilik-cilik sik ayo diparano rene. Niki tamu saking Surabaya. Monggo adik-adik mriki jogitan riyin nggih. Mungkin enten bintang tamu Pak Dalang saking mriko. Sapa sing bintang tamu nek badhe nyanyi? Sapa jenenge Mas diceluk? Jenenge sapa Nini karo Nunu mawon. Ngomong kamu kok Nini Nunu ae. Ayo jogitan. Ibu nak pengen request monggo nggih lagunya. Enggak apa-apa ya. Sini. Audio namanya apa Pak? Rafa Audio. Rafa Audio profesional. Monggo adik sini, namanya adik siapa? Naila. Siapa? Naila. Oh jenenge Naila. Dek Naila griyane pundi? Kaliaren. Dek Naila griyane omahe sing ndi? Omahmu sing gak ngerti omah leng mundi ngono lho. Omah sing apik to mosok leng kita. Lah ya ora ngerti griyane omahe ndi? Mriki nggih. Sampe kelas pinten, Dek? 3. Kelas 3 besok gede cita-cita jadi apa? Pramugari. Oh, pramugari. Berarti sing anu ya, Mas. Neng Tayupan kuwi nggawa lengser niku ya. Pramugari. Kuwi ngono ra Sukri ya. Pramugari. Iya pramugari kok. Iya kuwi. Ora iki pramugari kapal terbang. Pramugari kapal terbang. Nggih. Namanya siapa, Dek? Tania. Nggih, Dek Tania. Kamu di sini jadi apa? Jadi apa, Dek? Guru
nggih. Bojoku nek jadi guru cita-citane Padalang nggih. Mas Banjar. Pripun? Kami tinggal ugi temanten kekalih mereka paripurna nggih dipun kagem busana sinarengan jejogetan monggo. Mangke ambek beri saking keluarga ajeng jawat asta ngoten. Nggih, kami tinggal kalau wau ajeng sami gondur ngoten nggih. Nggih, alhamdulillah. Nggih, monggo. Nggih, ngingeti kahanan Padalang nggih, keadaane nggih redup nggih. Niki tamune sange tebih sange Surabaya. Saking Surabaya. Nggih. Ayo Adik sini. Isin jeneng nganten, nak nganten beda karo nganten aku biyen Pak Dalang. Bedane piye? Nak ngantene Mbak Deva napa Mbak Deva? Mbak Deva. Mbak Deva iki pengiringe kathah. Nggih, lha nek sampean Udungan sedaya apa jeneng nganggo pecis. Nak wae iku mosok tok. Dekorasi tok. Oh, ngoten. Enten lurah, enten carik, enten hangsip, enten Nggih. Monggo Putri Domas Manggala kasungun kabudut gambaripun rumiyin sinarengan Bapak Ibu. Monggo. Nggih. Putri Domas Manggala Yuda. Monggo Mbak Erika. Mbak Erika. Nggih. Yang dari Surabaya wonten pamundutan, Pak. Lagunya apa? Nggih Sangu Mantuk. Sinarengan. Niki dari mana dari Surabaya? Dari tadi. Iki jane iki piye? Lah sampean wis ngomong Bingung kok. mau. Saya matur biasanya wong lanang kan ora di apa rasori sampean. Oh iya, Ibunda yang dari Surabaya. Requestnya apa, Bu? Pendil kecakot. Jaluk kowe iki enek-enek amar kok lagumu lho. Ngeten Bu nggih. Lagu pendil kecakot iki pun dangu nggih, pun lali. Kok nak sampean nak kene lali kok sampean pendil cakot dhewe nggih. Sing apik to, sing apik. Saya santun. Oke, entar lagi apa? Lagunya apa, Mbak? Katanya tadi ada yang request sinarengan. Jadi hayu tenan jak iki. Wes.